warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina wa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil kitabil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta wa hafidu 'ala sholati was sholati wusta. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal qala as-sholatu 'ala waqtiha qultu summa ayyu qala turubidaini qultu summa ayyu qala al-jihadu fi sabilillah. Al-hadis sahih. Jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang dicintai Allah, yang akan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kaping sepindah sepisan monggo kita tansah ngunjukaken puji pangalembono dumateng Allah Kang Maha Agung awit nikmatipun nikmat iman, Islam, kesehatan, kesempatan sehingga ing sonten punika alhamdulillah panjenengan sami saged dugeni majelis ilmu punika kanthi wilujeng boten wonten alang setunggal punapa Allahumma amin. Kaping kalihipun monggo kita tansah ngucapaken salam uluk salam dumateng Kanjeng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing dumateng kula panjenengan sami dados tiyang ingkang muslim. Nah, sama sekalian, Allah Subhanahu wa taala negasaken bab njagi salat dan adab-adabipun. Allah jelasaken negasaken innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. An-Nisa ayat 103. Sak temene salat iku kewajiban kang wis ditentokke waktune kanggo tiyang ingkang mukmin, kangge tiyang ingkang iman. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, ayyul amali afdal, amal apakah yang paling afdal? Amal apa sing paling apik, sing paling afdal? Kanjeng Nabi ngendika, qala as-sholatu ala waqtiha. Salat tepat pada waktunipun, salat manjing wekdalipun. Nah, sapunika kathah tiyang ingkang mengabaikan waktu salat. Ya. Sampun midhanget adzan, mboten daya-daya enggal-enggal wudu, tidak datang masjid. Kadang malah tesih main HP, kadang nonton TV dan sebagainya. Niki nondoni nak tiyang kala wau mboten jagi adab-adab dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kathah tiyang ingkang sampun pono bilih wedal punika sampun manjing wedal salat nanging malah santai-santai ki mawon. Nah, selaku tiyang ingkang mukmin, tiyang ingkang iman punika menawi dipun dangu dening Allah lajeng daya-daya dugeni kanthi nindakaken apa? Wudu, gitu, enggal-enggal ngagem busana ingkang sae tidak datang masjid. Menika adab dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kadang sok kualik. Menungso niku nak dipanggil Pak Bupati contonipun. Wonten undangan dipanggil Pak Bupati, binjing akad jam 5 dipun undang tidak datang kabupaten. Mengke jam 4:30 pun do teko.
niku nak diundang kali Pak Bupati. Nek nak sing ngundang Gusti Allah, sing nyipta kula panjenengan sami malah sak nyempaleke. Nggih napa nggih? Pun midhanget adan kedahipun daya-daya napa? Wudu, siap-siap ngagem busana ingkang sae tindak dateng masjid. Ini kata ingkang tiyang mengabaikan ngoten niku. Kata tiyang ingkang boten migatosaken babagan punika. Mila Kanjeng wanti-wanti nggih. Tiyang ingkang nyempaleke waktu salat punika gampil dipun godha dening setan. Setan niku seneng godha wong sing biasa nelataken salat. Wong sing biasane mengabaikan salat niku mboten saged nyegah tindak tanduk ingkang mboten sae. Ya, Allah nyapun jelasaken inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sak temene salat iku iso mencegah tingkah laku kang keji lan tingkah laku ingkang ala sanesipun. Dados salat punika fadilah salat maksudipun punika saged nyegah tingkah laku ingkang boten sae lan keji. Keji punika nggih zina, boten niku judi, gitu. Mabuk-mabukan. Ini tingkah laku ingkang keji. Nah, tiyang ingkang nindakaken salat kanthi sae insyaallah tiyang kala badhe dipun jagi dening Allah saking tingkah laku ingkang keji lan tingkah laku ingkang Allah sanesipun. Menika jenengipun Allah Subhanahu wa taala Al-Ankabut ayat 45 sekawan dosa gangsal. Nah, saya sekalian, amal yang paling dicintai dening Allah Subhanahu wa taala nggih punika amal napa? As-sholatu 'alal waqtiha. Salat tepat waktunipun. Amit nyuwun sewu nggih. Kadang belum waktunya manjing salat pun diadani. Niku nak lajeng salat wajib belum waktunya manjing niku mboten sah salatipun. Contoh saniki nggih. Salat subuh niku jam 4.26 atau 27. Jam sekawan langkung gangsal menit pun diadani. Lajeng salat qobliyah subuh niku nek belum manjing waktune salate mboten dipun tapi dening Allah Subhanahu wa taala. Niku dipun gatosaken. Gitu. Terus wekdal salat punika saestu penting kita dipun wigatosaken. Niki nyuwun sewu kula namung ngelekaken nggih ngelingke sepatipun namung elek-elek. Maka mila tiyang ingkang saestu iman dumateng Allah kedah dipun jagi babagan wekdal salat punika. Terus amalan ingkang paling sae sasampunipun iman dumateng Allah punika salat. Nah, Bapak Ibu jamaah sekalian ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ugi njelasaken babagan kautamaan tiyang ingkang iman lan salat ingkang khusyuk. Al-Mu'minun ayat setunggal lan kali. Qad aflahal mu'minun. Temen untung, bejo kemayangan wong kang iman. Sinten kang iman punika? Allah jelasaken alladzi dia salat qasyiun. Al-Mu'minun ayat kali. Bingung apa? Al-Mu'minun ayat 2? Adik-adik ada yang tahu? Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Alladzi salatihim. Wong kang salat khusyuk anggenipun salat. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Inggih punika tiyang ingkang salat khusyuk anggenipun salat. Khusyuk punika nuwun sewu. Atine tumanjem eling namung Gusti Allah nalikane salat. Nggih. Kula contohaken nalikane salat kadang nuwun sewu. Kula jumeneng ngadeg. Khusyuk punika supados khusyuk jamaah sekalian. Punika pandangan ke tempat sujud. Tempat sujud. Niku khusyuk manteng. Kados-kados Allah niku teng ngajengan. Kados-kados Gusti Allah niku teng ngajengan panjenengan sami. Sehingga napa? Anggen kula ndhalem salat niku saestu. Yakin
ati temanjem dumateng Allah Subhanahu wa taala. Khusyuk. Migate saya ada bab salat. Pandangan mata adalah ke tempat sujud. Ya, pandangan mata ke tempat sujud. Mboten kenging salat enten tiyang dugi ngaten niki. Enten niki, enten salate ngaten niki. Enten tiyang teko enten niki. Niki namanya mboten pas niki. Namanya mboten khusyuk. Niki babakan adab salat. Nggih. Kula soalnya padake tempundi papan kula migatosaken babakan punika. Jadi pandangan salat punika ke tempat sujud supados khusyuk, supados batos niku mboten teng pundi-pundi. Nah, pandangan ke tempat sujud. Nah, kula lagi malih nyuwun sewu Bapak-bapak, kula sok ningali tiyang niku kadang salat niku paningali teng pundi-pundi kadang. Niku sana teniki enten tiyang dugi ngaten niki. Nah, niki mboten khusyuk niki namine. Saestu niku, ibu-ibu salaten mboten? Mboten. Nah, mila saestu jamaah sekalian, salat menika penting, nggih. Nak salate becik, Kanjeng Nabi ngendika Muhammad sallam, "Awwalu ma yukasabu bi abdu yaumul qiyamati shalah." Nak salate wong niku becik, kabeh amali badhe tumut becik. Nek nak salate niku mboten sae, sedaya amalipun mboten ugi sae. Punika dados patokan. Diumpamake wadah niku salat niku wadah amal kebecikan. Nak wadahe niku sae, niku nggih madahi nggih tetep kokoh. Mboten grojol maksudipun. Nah, jamaah saleh maksud dumateng hadis kala wau. As-sholatu alal waqtiha. Salat tepat pada waktunya. Nah, jamaah sekalian, kadang menungso niku sok mentengke kehidupan dunia, mentengke kehidupan kadonyan. Ngantos-ngantos wedal salat niku diabaikan, dipun anggap sepele. Ibu-ibu tindak dateng wono ningali tanaman ingkang sae panen, lali waktu salat. Midhanget adzan, wah engko sik tanggung. Nggih napa nggih Bu? Midhanget adzan tanggung. Adzan nembe adzan. Tanggung mendeti panenan melih di Lombok. Pas Lombok payu, Lombok nggih sae, asik teng wono, midhanget adzan. Alasanipun nembe tanggung. Mendeti melih. Waktu sampun jam 5 langkung, tesih mendeti melih. Ngantos adzan nembe wangsul. Lah niki namine melalaikan salat. Melalaikan salat. Midhanget adzan, alasane tanggung, mesin meti Lombok teng wono, ngantos adzan mulih nembe wangsul. Niki mboten kenging Ibu-ibu. Jadi niki namanya disengaja. Nak disengaja niku hukumane beda kali sing mboten sengaja. Nak wong lali niku bebas hukuman. Nek nak sengaja lali lha niku sing pikantuk hukuman ingkang abot saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau badhe nyukani contoh mulai babakan salat niku wau. Wonten tiyang ingkang salat niku astane niku nek sujud niku ditempelke teng lantai mboten kenging. Pas sujud ngeten niki. Ini iki menyentuh lantai niki mboten kenging diangkat. Nah ibu-ibu biasane posisine ngeten niki. Ibu-ibu posisine ngeten niki. Nah. Niki ibu-ibu. Nah laki-laki kangge tiyang kakung masih sujud ngeten niki. Ini dibuka. Napa namanya? Nah posisi mboten jamaah nggih, jamaah sesek kedah mengikuti kondisi kondisional maksudipun. Posisi nak tiyang jamaah supados ngangkat sikut punika kedah ngaten niki. Sebab sesekne nek mboten sesek wong lanang niku salate dibuka ketiyake. Ngaten niki. Nah, sasampunipun posisi nika sae kedah tumak ninah. Ya, tumak ninah punika nalikane sujud niku maos donga ngantos bakda nembe tangi. Kadang-kadang kesusu salat niku.
Lagi sujud, lagi sup, ngono pun ngadeg mulai. Nah niki dados imam kedah migatosaken niki. Bab imam niku dados panutan, benjing tanggung jawab dumateng Allah Subhanahu wa taala. Imam niku ampun keseso dalam hal salat niki. Nuwun sewu niku. Enten tumakninah nipun, tumakninah niku posisi sujud meneng maos donga badhe ndonga nembe ngadeg. Semanten niki donga nalikane duduk. Saipun sujud niku wau. Sami. Amine niki hak salat. Nek mboten dipenuhi niki mboten sah salatipun. Lagi sup pun ngadeg meleh. Sup meleh. Ajeng maca subhanallah lagi sup niku pun ngadeg meleh. Sangat cepete. Nah ini mboten pas manut tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kula sandangi Bapak Ibu sekalian, namine sunah niku men kula jelasaken saben-saben. Sunah niku kaping sepindah sabda Kanjeng Nabi niku dados tuntunan. Sabdane Kanjeng Nabi niku dados tuntunan. Kaping kalih tindak tanduk Kanjeng Nabi niku kedah dipun contoh nalikane salat niku wau. Kaping 3 nipun ketetapan Kanjeng Nabi. Nek Nabi niku netepke iki lho sing salat sing becik iki ngene iki ya kedah tumut kepayan sami. Itu niki namine as-sunnah, sunah. Sunah niku mboten sebatas nak dilakoni untuk pahala, nek tinggalke mboten dosa niku mboten. Niku nek manut fikih teng ngoten niku. Gumantung tiyang ingkang hukum niku wau. Nek manut segi tauhid, segi ibadah, ditinjau saking sunah Nabi, tiyang salat niku kedah manut tuntunan. Jadi tumakninah mboten sah keseso, adabe dijaga nalikane posisi jumeneng pandangan teng tempat sujud, nalikane sujud posisi tangan diangkat mboten kados wau. Ditandake ke lantai ini nggak boleh adik-adik ya, adik-adik pondok. Saya sok lihat juga nih. Adik-adik kadang tangannya nih tempelkan ke lantai. Kayak tadi ya. Ya paham belum? Paham. Gini nggak boleh ini. Posisi sujud tangannya gini nggak boleh, diangkat walaupun sedikit. Nah, ini adalah adab di dalam sholat. Nah, jamaah sekalian, Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah SWT, dados sholat punika amal ingkang wajib dipun jagi. Wedalipun adab-adabipun tumakninahipun kedah dipun jagi. Punika amanah saking Allah Subhanahu wa ta'ala, amanah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jamaah sekalian, insyaallah tiyang ingkang jagi salat panate sae, yang kalau dados dadi tiyang ingkang sae, dados tiyang ingkang saleh-salehah. Salat niku dados patokan. Nak salate becik, kabeh amale badhe ditumut becik. Nak salate niku ala, nggih sedaya tumut Allah, dados patokan niku. Kadang tiang mengabaikan sholat punika. Kalau masalah babakan waktu, waktu. Nah, waktu sholat belum waktunya tiba, manjing wedalipun. Kok pun sholat, niku mboten sah sholatipun. Niku wau. Contoh, jamaah sekalian yang akan diberikan Allah SWT. Kalau sami migatosaken babakan waktu sholat subuh nih. Subuh niku sakniki jam sekawan langkung 27 menit. Ini nak teng Jogja niku malah 30 lebih di Jogja. Niku nak jam 4.15 menit diadani, lajeng jam 4.20 salat qobliyah subuh. Sah mboten niku salate? Sah mboten? Mboten sah belum waktunya. Qobliyah subuh itu setelah adzan, waktu manjing subuh diadani sampai maos donga sampai sampun adzan, salat qobliyah subuh. Niku nembe sah. Belum waktunya sudah sholat, ini mboten sah. Menika pun dados ketetepane Kanjeng Nabi Muhammad SAW sesuai dengan tuntunan. Mila saestu migatosaken jamaah sekalian babakan waktu sholat menika. Nah, jamaah sekalian ingkang dimuliakan Allah SWT, makaten ingkang segede saking kawula babakan njagi sholat yang adab-adabipun. Nggih kala wangsul melih supados kusuk, supados kusuk, salat punika kedah pandangan teng tempat sujud. Mboten kenging kados wau, pas salat wong lewat ngoten niki. Ngoten niki. Kadang cah cilik guyon men dimatke.
Nah niki salate boten kusuk namanya. Enten menawa niku enten kuasa ngamati punika bukan punika. Nah, kedah tumak ninah niku anteng nalikane sujud iku mau donga ngantos badhe nembe ngadeg. Nah, niki hak salat iku enten tumak ninah niku wau namine. Nah, kedah dipun penuhi. Nah, kaping digonipun jagi waktu salat. Panjenengan midhanget adan enggak daya-daya wudu saking dalem tindak teng masjid ewadene ibu-ibu salat teng dalem mboten napa-napa ibu-ibu teng dalem ning bapak-bapak ini wajib teng masjid niku diutamakan mboten wajib ning sunah muakkadah naminipun sunah kan diputekanaken bahkan pendapat lain salat teng jamaah teng masjid kangge wong lanang niku wajib niku pendapat. Mila saestu jamaah sekalian monggo kita jagi salat kita kanthi kita kendakaken jamaah teng masjid kanthi tumak ninah sesuai kalian adab-adabipun nalikane salat pandangan teng tempat sujud mboten teng pundi-pundi. Nah niku sebatas khusuk anggenipun salat. Sehingga salat itu bisa membekas tingkah laku panjenengan sami. Tiyang niku insyaallah nak salate niku becik insyaallah tingkah lakunipun nggih sae dipun tebihaken saking tingkah laku ingkang ala, tingkah laku ingkang keji, zina, mabuk-mabukan dan sebagainya. Punika yang ingkang jagi salat fadilahipun kathah sanget. Makaten jamaah sekalian ingkang sekedhik menawi wonten saenipun saking Allah Subhanahu wa taala, menawi wonten ingkang boten saena saking kebodohan kawula saestu kawula nyuwun agung pangapunten. Wekdalipun tasih 10 menit tanya jawab Bapak Ibu. Tanya jawab monggo tanya jawab napa ingkang kula sampaikan ingkang boten pono ingkang boten dong yang enggak jelas dipun tangkletaken. Kalau saya bisa saya jawab pembebasan nanti buka mulai teng kitab. Tanya jawab gede tanglet napa ingkang kula sampaikan wau ingkang boten jelas babagan salat niku wau. Nah, boten kula badhe nyimpulaken tiyang ingkang njagi salatipun lima waktu kanthi sae jamaah teng masjid khususipun bapak-bapak punika benjing badhe pikantuk hidayah saking Allah. Maksudipun apa? Tiyang kala wau benjing nalikane seda badhe dipun gampelaken nggenipun seda. Wong jaga salat niku padahipun kathah sanget. Dipun tebihaken saking tingkah laku ingkang boten sae. Dipun tebihaken saking tingkah laku ingkang keji. Lan dipun jagi dening Allah saking godaane setan, saking godaan setan. Mula penting sangat jaga salat punika. Monggo kita tindaki salat punika kanthi khusyuk. Migatosaken adab-adabipun lan tumak ninah nggih nindakaken salat. Maafin, dan pengumuman. Monggo kita tutup kanthi waosan alhamdulillah penutup majelis. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Makaten dengan segede mengubi manfaat teman-teman sami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.